diarani antarane ngungkurke taun sing lawas ngancik taun kang anyar iku kabeh sarwa mbutuhake mbutuhake kemarman, mbutuhake oleh-oleh, mbutuhake kesenengan, ora mung kalebu wong tok, kalebu barang kang ora katon. Para simbah-simbah, para sesepuh biyen kena diarani lemeling drindil, druwili. Maksude wanti-wanti tenan lho, Nak. Ngger anak putuku sing ati-ati iki taun-taun anyar. Dadi ibarat wong Dayak mesti bakal dibagekke. Ngono kuwi. Lah ya lek dibagekke wilujeng, Pak, wilujeng bae enak. Lah sing bagekne ngonoan ya ngono kuwi ya. Natoni, nyilakani. Ya, jadi kan badhe menyambut ini ayo mapak kena. Mapak. Iya. Tahun baru. Tahun baru tapi tahun baru Masehi ya. Nah niki kan biasanya wonten rame-rame ngoten acara-acara. Ya. Tapi niki pirasa kedah atos-atos hati-hati ya, Dik. Niki wonten alasan dibalik kehati-hatian niku napa? Ya pancane ana, Nak. Nek sak temene ngene ya, Nak. Lek budayane simbah-simbah biyen iku sing paling urip wingit rungsit sing diarani taun baru atau taun anyar. Iku ya taune taun Jawa, Nak. Upamane ing sasi Suro ngono iku. Nek sasi upamane umum ya ta umum ana ing Januari. Lah ya kabeh mau mesti wae, Nak, tegese diarani ono barang kang anyar teko iku mesti ngibarate cara wong mertamu dibagekke. Contoh saiki ngene, Nak. Mulane diweling ya ta yen taun baru sing ati-ati ya ta, sing ati-ati. Lah kuwi sing dikarepke ngene, Nak, sak temene. Sing diarani taun baru iku jaman saiki pancen uga beda adoh karo jamane nom-nomane Pak Debian, Nak. Dadi lek jaman nom-nomane Pak Debian diarani taun baru ya ta sing manggon ana tanggal 1 Januari ku ya lumrah-lumrah wae. Lah saiki kan jaman wis saya maju ya ta, bocah enom bocah tuwa lanang wadon saya pinter ya ta. Saya sarwa bisa apa wae. Dadi bedane saiki kan luwih rejo. Ya ta luwih rejo wiwit ana pelosok pegunungan sampai teko desa sampai teko pinggiran kutha. Wah iku mesti rejo. Lah sing cetha wae sing umum neng sasi Januari iku kejaba ngendi-ngendi papan iku rejo ya ta rejo. Lah jroning rejo iku nggawa rasa senenging wong. Lah wong iku yen wis kalimput ing rasa seneng sok gampang lali. Lah wong iku lek wis lali ya ta iku ngatirake banget, Nak. Contoh saiki dalan-dalan apa meneh yen ana dalan gedhe wis dalane jembar, ate aspale kepenak. Lah kebujung rasa seneng kadang-kadang iku ya ta sok
apa nerjang rambu-rambu wis ora dipikir pokoke cara tembung saiki ndak mengindahkan apapun butuhe seneng lah neng kono kedadiane apa sok akeh kacilakan kuwi sing cetha sing umum gampang diweruhi iku ya mung perkara kebujung rasa seneng jero lali lah sepisan kuwi luwih saka iku yaiku diarani antarane ngungkurke taun sing lawas ngancik taun kang anyar iku kabeh sarwa butuhake butuhake kemarman butuhake oleh-oleh butuhake kesenengan ora mung kalebu wong tok kalebu barang kang ora katon iku kaya jin setan iblis berkasaan dedemit sak piturute iku ya butuhake seneng lah nek kesenengane wong upamane ya gawe apa kono wis ngono kae macam-macam ora perlu diterangne Pakde to lah sebalike sabangsaning iku mau sabangsane kang ora katon kaya dedemit jin setan peripayangan iblis iku ya padha ae pengin seneng pengin oleh lah rehne dhewek yo ngerti yen sasi tahun-tahun iku tahun-tahun anyar iku akeh wong kang lali mergo kebujung seneng ya to lah dhewek iku gampang gone nyusup lah nyusup tegese nyusup iki cara anune membawur neng kono iso uga nglalekake wonge kuwi pikirane mulane kadang-kadang mlaku ora ana apa-apa sok tiba dhewe dadi kacilakan lah iku ngono iku mergo wong ki yen seneng lali lek wis lali mesti sepi pengati-ati lah iku lho nggone ngonoan mulane lek sasi Suro piwelinge para leluhur dhewe para simbah-simbahna iki ngono taun anyar iki lagi tanggal 1 aja kususu ngumbar kesenengan iku malah pempengen nggonmu prihatin nggonmu tirakat ibarate kowe duwe gaman asan sing tenanan sing dikarepake ya to tinimbang ngumbar kesenengan sing sok nglalekake dadi sembranan dadi lali kaprayitnan luwih becik di tekunake digedhekake nggone padha tirakat nyuwun marang pangerane wiwit dina iku sampai saterusé kabeh sak warga bebrayane dhewe lumebere nyang sanak sedulur tangga teparo tinebihna kuda rencana cinlakna rahayu basuke kalih ing sambikala dadi pepuntone yen taun anyar kok kon sing ati-ati ya iku padha mbutuhake kesenengan mbutuhake apa ya sing dimungguhe kono dadi pakareman yaiku gawate kalebu bangsane jin setan periprayangan iku padha wae lho nak karo menungso dheweke yo duwe kebutuhan lah ya kebutuhane dheweke cukup klambi sing akeh mesti sok nggawa nyawa ngono iku mulane pancen yo becik banget ing ngatasé kesenengan iku ora perlu mlayu mrono-mrono saiki ana omah wae iso. Dadi yen ora paribasane ora poso ya senajan to mangano ana omah cukup lek perlu ya melekan syukur bagi sawengi natas iku dadi becik jroning
rasa jroning batin nyuwun karo pangeran ya ngono mau nak dinebihna sangka kutha rencana sambikala ya to sing wujud apa wae lan saka apa wae kabeh aku sak warga bebrayan sanak sedulurku padha diparingi slamet wiwit dina iki nganti sak teruse ini sebenarnya ini buatan waton tahun baru ya Pak De. Maksudnya lek hati-hati niku kan kedai nggih bendinten nggih Pak De. Oh iya nak, iya. Namung bedane yaiku ta nak, apa to kok kudu temen ngati-ati yaiku saiki mlaku ana dalan ngendi wae kaya ngono kae to, kaya taun-taun sing kepungkur rajane lha iku sing wujud tata lair wae ngono urung sing ing batin utawa jero bangsa ora katon disawang mripat ya ngono kados sumebat ngoten nggih Pak maksudnya wame aku tak melu ngono nah ya iku jenenge aura lek ngarani daya pikat daya tarik iki ngono kuwi nah dadi kabeh kumeng mbutuhke lah bangsa ngono-ngono iku ya weruh ngerti cara wah iki pas ngene aku ya kudu tak ngene ngono lho nah dadi dhek terus membawur nang kono iku mulane raja-rajane para simbah-simbah para sesepuh biyen kena diarani lemeling drindil druwili maksudnya wanti-wanti tenan lho nak nggih anak putuku sing ati-ati iki taun-taun anyar dadi ibarat wong Dayak mesti bakal dibagekke ngono kuwi lah ya lek dibagekke wilujeng Pak wilujeng bae enak lah sing bagekne ngonoan ya ngono kuwi ya natoni nyilakani saya sedaya dadi dhewek iku ya mapak taun anyar padha wae nah ning mapake dheke ya iku rumasa oleh celah oleh kesempatan ngono kuwi makna wonge aja sampai sepi ing pengati-ati umpami bendungan ngono bikak nah iya bener dadi ibarate kaya bendungan kata dibuka ngono adu toko iwake padha kemampul. Jare kuwi nak iya padha wae. Mulane gelem ora gelem mesti beda nah. Taun anyar karo sing wis kapungkur utawa sak teruse lek pas dina taun kuwi ya mesti ya nuwun sewu muga-muga aja sampai kaya tahun-tahun sing wis kelakon kono-kono akeh kacilakan kono-kono akeh para sanak sedulur sing apa iku Ade niki kula mendhet desa Pak De. Iya nak kedik mawon iki. Iya pengalaman riyen Ade. Ade niki lek tahun baru mapan tahun meninggal Ade. Tiang-tiang riyen niku biasane napa Pak De acara napa teng griya napa wonten kembang api kados sakniki. Ora ono nak. Dadi sing direteni Pak De wiwit cilik hingga ya Pak De wis ya klebu tuwa ya ta, klebu wis wong jenenge wis anak-anak bojo-bojo ya ta. Iku ya kemau nak tak kandhake ya lumrah-lumrah ae malah kadang-kadang iku wong ku ya mung nyangkruk-nyangkruk ana ngemper ana apa angkring cangkruk ki ya mek omong-omongan lah racak-racake kuwi mesti padha paling ora ya jam 2 lagi padha mulih luweh-luweh lek diarani sasi sura nak wah lha iku saya anyep njejeb nak dadi wong-wong akeh sing padha tirakat meneng enek-eneke ya mung wong maca patan pokoke sing ning kono nggo cagak elek sing kena nggo cagak melek sak wengi muput nah mulane yen ana tontonan kala mangsa nggone pisepuh apa nggon desa kuwi kala mangsa sok ngenekke wayangan lah fungsine utawa gunane
ben padha melek sewengi muput. Ndak ana rejan-rejan kembang api utawa swara apa-apa wae sing rame-rame malah ora ana nak. Mergo iki digedhekke penyuwunane nak marang pangeran. Yo ade niki matur sembah nuwun. Pun diwangsuli ya. Ya iku sak gaduke nalare Pakde sak kadewasaning panemu dene ana kurang luwihe ya Pakde nyuwun ngapura karo sanak sedulur lan Pakde ora waleh-waleh mbok menawa sanak kadange dhewe paring kritik, paring masukan Pakde terbuka dengan lapang dada. Jadi matur bangun Pak De. Iya nak. Niki mulai rencang-rencang pun supaya dipun like videone nggih Pak De. Iya. Subscribe channel Padepokan Tirtoroso. Nggih, matur bangun mungkin saged pinangi malih. Amin. Video selanjutnya. Iya nak. Nggih.